wilahing wilahing Agnam Astu Namaskidam Mas nuling jagat karana sinan tandha kawisaning busana sono sinawung ngangen milopo Estu masih stanto lampahing budu jinan tur-tur katilo tetulur turat mring panasjing praja winur sitong ngupama parang skrodya ing jaman purwa winartaming lelto mangkun teka pasraning bita renggeng perlambang kang matumpa-tumpa traengan dinama dawa panggunggung sang murwing kota lan inggih nagari punding kawadi dasa purwa ika wilangan siji adiluwih dasa 10 purwa araning kawitan Senajan to gegambarane kathah para kawula kang sinungguh marang pratiwi kasungan ing akasa kinapit samudra. Senajan to kathah para jalma kang pinter ngaturaken negari sewutanan sadasa. Sadostan bisa ngaturaken kalih anenggih ing kinarwi purwakaning carita ya pambukaning kandha. Ora kaya deging kraton ing Lesanpura. Kraton ing Lesanpura kondang lamun untuk kraton kang cilik negara kang tan sepintena karono datan remen anjajah lan uga datan remen kajajah pramila kena sinebut lamun to negari ing Lesanpura negari kang ageng agung ayom turta ayem merdene ageng kathah para kawula kang sami anggana raras kathah para kawula kang sami kecelut kepencut katuju prana kepengin swita wonten ing negari Lesanpura pramila kathah para kawula manca negari ing nderek gesang wonten ing wewengkon kraton Lesanpura ing pambukan namung sambung dagang marang para kawula ing Lesanpura saweneh kathah para kawula manca negari ingin samya brungkat impul tegese buyungan sak keluarga lila ninggal bumi wutah getihe lila dadi warga negara ing Lesanpura awis sangka ageng kapitadosani lamun to bumi tlatah ing Lesanpura bumi kang kedunungan kawiryan kamulyan lan uga kadungan nugroho agung pramila saya kathah para kawula manca negari kang sami nderek gesang wonten ing kraton Lesanpura candrane kang sami mangasrama tegese candrane kang samya mapan dedunung wonten ing kukubaning kraton ketingal jejel apebet adu cuke tepung taritis tumpang talang sambung blandar awit sangka dananing ratu ingkang tan bentenaken marang kawula dasih pramila gesangira saya manggih ing katentreman ora ngomongake para kawula manca praja senajan to ratu manca negari sami iring satemah sami manungkul tanpa krana geni baging pancakara kathah para ratu kang teluk tanpa den kawunaken kanthi cara peperangan nganti kondang lamun raja ing Lesanpura sijining ratu Bubala raja kang Bubala ratu menang ngreh lan marintah marang para raja werdine ayom nayakaning praja dening para kawula tansah manunggaling karsa manunggaling tekad ing pangangkah amung arsang udi marang karahayuning negari ingkang rumangsa dadi nayaka datan ingkang kumawani merengkang saka paugraning negari
Senajan to kawulan datan wonten kang mowani nerak sangka anggraning praja. Sayek saku kapti. Nggih sami angayahi pakaryane dewi-dewi. Werdine ayem candraning kawula kang mapan wonten ing plosok pradusunan ing mapan wonten pucaking Parden. Samya gesang tata titi tentrem ayem-ayem tebis keparang empu cinaket marang Karharjan. Tan wenten para kawula lisan pura kang nindakake Durjana. Datan wenten kang nindakake Culika. Mung tansah atut uruntut sayuk rukun. Angayahi karya pengangkah hangudi marang katentremaning negari nyangga tumrap kaluhuraning Nalendra. Jer para kawula sami darbi paugeran ing ngarsa asung tuladheng madya mangun karya tutku andayani. Pinenggel candraning negari nenggih ingkang pinuji lenggah siniwaka Nalendra ing Lisanpura. Wiyos keng datulaya ngagem busana Kanalindran ing kawistar lamunta mompyor tejane. Tedak sing datulaya den ayap sangganing Purban ing sareng ngampil upacara banyak dalan. Sawunggaling harda walikula badak kendi kencana kate Mas. Nenggih jejuluk ira ingkang sinuwun. Nalindring Lisanpura kepareng jejuluk Prabu Setyajid. Rikala Timur kekasih Raden Ugrasena. Senajan nalindring ingkun kang wis ndungkap yuswa. Nanging dadi watak tresna welas marang sesamining dumadi. Adil para marta tumraping para kawula dasi. Lenggah dampar sinudan marang para nayaka tuwin para Madyabala. Ning kadya daladene nang pindho argot lenggah dalem kang sinuwun. Mungging dampar kentana lemek kasur babu pramudani tumpuk sanga. Tan wenten para nayakaning praja. Tan wenten para Madyabala ingin kepareng ngayun. Murih caket pasibani amung ingkang putra. Ingin mijil werda ingin pinaringan kekasih Raden Resni Wira. Senajan to datan Sprahuda danani saiki namung teng kono Senopati Agung ing Lisanpura pilih tanding bisa ngendih kidanu Raden Resni Wira jer gegadahan pusaka gada wesi kuning. Ngaprancang astane Raden Resni Wira suku Jaja tekeng janggut ajrih yen kelapatan marang ing Rama mengkraken marang ing ngabdi kepatihan pepatih ing Lisanpura. Patih Denda Bau kang kepareng atu marang sangganing para wadya tuwin para nayakaning praja. Para wadya Balawira Braja Prawiratama Daeng Kawandasa Nyutra Bugis sak pinunggalane ing kawistura lamun tumbalabar pindha jaladri mungging daratan tumbak ndabak kaya jati ngarang payung amruk kaya jamur terik. Parandene trep ngebaki alun-alun persasat tumpang dengkul pasebani. Popot rapet pipit lampit sangganing Purwadyabala kang samumursawan. Pengangkah arsa ngurmati marang wijining pangandikan ingkang sinuwun. Jerus ditiwancu ngadengar semedaring sabda kang kinarteng tengara. Song-song gelap kaboyong menggah ing setinggil.
kagating pradya bala jumeneng Surabata rubuh Horeg Pasiban Japi kok babah dening nyang Burai kon maju sasek-sasek. Oh. Sritinon ing pasewakan busana sutara kang maneka warna Sepak gung puspiteng Budyono Nyang pancragang sarmo Rukma
grenenggeng kang mandik Narawata Abra prabanyo suwuk mirat kenyaring tejo liwaran lereg-lag sisring tadet wimbo kakonto kang ambri minging katiuping maruta manda hangepeki jroning pasewakan Handra ingkang puspitorum katiyuping Sekmaruta sekar gadung kang mangambar Patih Dendra Bau kawula nuwun timbalan ngadhawuh Kanjeng Diwaji. Marata atur nampa wartani kabeh Purnayaka praja medhining para kawula. Apa sekirana kang bladak miran kampuh jinggo mbundhan datan Pradu lirwa marang kewajiban. Yen pancen ana Purbawasesa jeneng para kang murba lan uga kang amasesa ingsun menang maringi pradata kanggo para nayaka praja kang luput kang sarta para kawula kang luput. Kanjeng Diwaji kepiye Pati engenipun ngabdi sedaya para nayakaning praja medhaking para kawula mboten wonten ing lirwa kewajiban. Sedaya para nayakaning praja tansah sumanggem sumungkem netepi dhateng pakaranipun langkung-langkung para kawula senajan kekiyatanipun namung saben atura warsa sami ngaturaken bulu bekti miwah glondhong pengareng-areng dedak merang Siti Sewu kunjuk ngabiyantara kawula menika ing dados pawartosipun para nayaka praja lan para kawula saking pangertosanipun ngabdi dasar kula sinuwun. Ya syukur Bejo Sewu Pati. Tetelo lamunta jeneng para bangkit pangaturing praja pangastuti kuwratakna marang para nayaka praja lan para kawula. Banjur prayogake jeneng para ngadhep ana ngarsaning ingsun Pati. Kula ngestaken dawuh saderengipun ngabdi amrayogaken sowan
kepareng aturaken sungkem pangabekti langkung rumin mugi kunjuk kesanipun Kanjeng Dewaji. Ya tak tampa patih denda bau. Sawise prayoga lenggah anakku bocah Jentara Resniwira Raharja jeneng pura ngadhep ana ngarsaning ingsun. Nggih. Kula nuwun saking pangestunipun Kanjeng Rama kados mboten kirang setunggal menapa puswanipun ing putra mboten langkung kepareng. Ing putra ngaturaken sungkem pangabekti niki kunjuk. Iya tak tampa. Ora lihat pudi pangastuti tampanana. Kula pundi wonten mestaka Kanjeng Rama. Sejatine wis sawetara. Anggon ingsun bakal nimbali marang jeneng para Resniwira. Nanging ewah ing pambudi mengko dianggep lamun ta wong tuwa sing kurang migatekake marang putra. Banjur jeneng para ngadhep ana ngarsaning ingsun tiwas kebeneran ora tak timbali jeneng para Ngabyantara. Nggih. Ora ana kadang kang sarta putra kang bisa melu ngembat watang aputung ngejum kumbul renteng ing negara kejaba mung jeneng para jeneng para iku putraning Sun Pambayun. Nggih. Tak paribasake negara ing Lesanpura katutupan mendung kang angendanu ing jalari petenging mendung kasebut kejaba mung adimu Setyanwati ora ana maneh. Nggih. Putraning Sun Setyanwati ya adimu Setyanwati iku putri sing kondang kaunang-unang. Nganti tak gambarake lamun akeh para satriya, akeh para ratu, akeh para pendhita, akeh para wiku ingin padha keperangan marang adimu. Nganti dadi sekar latining para Nalindra Mancapraja. Ewa semono tak gambarake negara Sanpura udan layang jeblok mangsi kang supaya ngamar marang adimu Setyanwati kabeh padha ditolak penglamare. Aku kuwatir lamun to bakal dadi kuciwaning para ratu, bakal dadi kuciwaning para pendhita ngangkah nganti gawe deledah njalari resah tumraping para kawula. Iki ingsun njaluk timbangane ngatur jeneng para matura nying prasaja kepiye mungguh panemumu Resniwira. Oh leng-leng ramyang kang drewang candra katawengan sumuing tias katuredan klemot kabyataning rem-rem driya manambung driya manambung kekuwunging gangki sesa Anono kang kucim wararas Tanono kang kucim wararas
Rama piye tadah deduka ing akathah ingkang putra sagah upamita lepat dipun pidana sedaya menika wau istanipun ing damel ingkang putra lho kok dadi jeneng para kang gawe kuwi tegese apa sedaya penglamar ing supados nolak menika istanipun saking pikajeng kula senajan menika Nalendra senajan menika pendhita senajan menika satriya ingkang paring dawuh dhateng Dyajeng Setyanwati supados nolak sedaya penglamar menika kula amun ngantos ing samangke Rama kagungan mantu ingkang namung sak ngandhap kula tumraping kadigdayan ampun ngantos Rama menika mangke kagungan mantu ing damel kuciwanipun penggalih dalam Kanjeng Rama yen saged Rama kedah kagungan mantu ing langkung digdaya tinimbang ing putra Resniwira mekaten Rama oh kowe entas mbeguru ngono nggih pangestunipun nembe dadi kuwi pamer kadigdayamu pamer nggonmu nama wejangan anyaran ngono piye mboten Rama kula kedunungan pusaka saking dewa gegaduhan pusaka ing awasta gada wesi kuning wosing rembak sedaya penglamar ingin paring dawuh nolak menika kula lan kula tanggal jawab yen wonten penglamar badhe nggayuh dhateng kadang kula Dyajeng Setyanwati ing samangke kedah saged nandingi keng putra dasar kula alit saged ngawonaken ageng saged nyirnakaken dhateng ingkang putra Resniwira nggih upamane njur nganti adimu kuwi dadi wong sing ora duwe jodho merga ora ana sing ngalahke jeneng para upama kowe nganake sayembara njur kabeh wong sing padha bakal kepengin ngrasuk garwa adimu kudu ngalahke kowe mongko ora ana sing bisa ngalahke apa kelakon adimu arep tok pek dhewe mboten Rama kula pitados kula namung badhe ngupati dhateng tiyang ing saged ngungguli dhateng kadigdayanipun ing putra nggih ibarat sak dhuwuring langit isih ana langit aku percaya yen besok bakal ana kang bisa ngendih marang kadigdayan nanging apa kira-kira mung ana pangucap apa kira-kira wis tok sanggemi lahir batin nggonmu bakal nglabuhi marang adimu Setyanwati lahir batos wosipun priya ing badhe gayuh kadang kula Dyajeng Setyanwati kedah saged nglangkai kuwandanipun ing putra Resniwira Kanjeng Rama nggih tak gambarake kowe nyekel pring welat pring wulung yen nggonmu gegem kuwi kok ngamban bisa lakon tatas drijimu mergo gebeler ning nggonmu gegem kuwi sak kenceng-kencenge wis krana anteping pamikirmu jer kabeh wis tok antepi jer kabeh wis tok karepake pun Rama mung jumurung tumraping pangestu muga-muga ana kang bisa ngendhi kridamu nang aja mung sembarang titah bisa mengku marang adimu Setyanwati menika ingin kula suwun Kanjeng Rama sikra bala kang tumingal perang campuh kang samya medali klerata det milating kandha dayang kung menguncang didik pincang sangat ladinyo merali mumus terus to Surawilaga kaya buta sing ngregil pasti juga dendenyo
mangampepoyo Ica Sabdanata Prabu Setyajid rumangkah marang ing putra Raden Resni Wira Geging Kyas samaya ing putra Raden Resni Wira matur wong agung datan kepareng anyambet marang atur ing putra legeg jroning Tyas Tri Pandrat kawedharing ladi Triwilangan tul Pandrat kedhep tigang kedepan wong agung datang keparing-paring dawuh marang ingkang putra kesaru gegering njaba piyak tangkep ngaresing wuri ucapo sinten ingin kepareng nglongok stigil Benatrekna Nurakaya Raja gagah pideksa utusan saking kraton Tirta Kadasar utusanira Prabu Bajul Sengara ingkang rayi ingin pareng kekasih Raden Dengen putra Manjing jroning stinggil miyak pasibaning Puradya Balalok Puradya Balentana tamayana tamu mendak alon tata lenggahira Kianata mring Trapsilanira nungkulna mungkae ngasna jaja Angujung wasta kalih pisan tuhu bekti hanganto sadaning nata mawantya-wantya
Patih Dendho Bau kula Purwadya bolalok yen tono tamu bukti lamun to. Iku ana sipating satriya. Ih, lajeng kepareng kula ngacarani dumateng tiyang menika. Ya. Pisanak kula badhe anila krami paduka menika jejering Sentana menapa Nalindra. Kula kepareng badhe nyuwun prisa karaharjan langkung rumiyin praptanipun Kisanak Jagadewa Bathara. Awit saking pawisanipun ingkang sinuwun kados winantu karaharjan ing samika. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Nggih dawa sami-sami. Kula wau sampun nyuwun prisa paduka menika Nayaka Praja menapa Nalindra. Awon tarep murupi kula menika kadanging Nalindra. Kadanging Nalindra inggih. Kadang kula sepuh ingin kondang Nalindra saking Tirta Kadasar. Ingin justru Prabu Bajul Sengara. Lah kula menika kadangipun nem. Ingin sudi mestani dumateng kula pun Dengen putra. Nggih. Dengen putra menika yen kalian dingin menapanipun. Dingin menika adem. Dengen putra. Oh. Saking Tirta Kadasar. Oh iya. Lajeng kepareng kula badhe nyuwun prisa punapa wigatosipun Yayi Dengen putra Miyak Paseban Ngabyantara. Kula badhe nyuwun prisa babar pisan menapa kersanipun Kisanak. Sinuwun menapa menika negaring lesan Pura Paduka ing jejuluk Prabu Setyajid? Ih. Menapa paduka ingkang sinuwun ingkang kondang kagungan putra-putri ingkang kekasih Dewi Setyanwati leres. Mangke riyin. Dos pundi wong urung rampung ling ngendikan kok. Teges leres ngaten. Inggih leres. Nah, kedarang-darang kula saking Tirta Kadasar dumugi wonten ing kraton Lesan Pura mriki. Kula namung dipunutus Koko Prabu Bajul Sengara supados ngebono-boni jangan Jawa sonten nglamar ingkang putra kekasih Dewi Setyanwati badhe dipun junjung pinangka prameswari wonten ing kraton Tirta Kadasar. Badhe dumawah wonten ing kasur Babur Pramudani, mboten badhe dumawah wonten ing Wadacure. Dene paduka ingkang sinuwun ngersakaken bubana menapa kemawon lajeng tumuli kepareng ngendika Koko Prabu Bajul Sengara badhe aminangkani nyembadani mun dados kersanipun ingkang sinuwun. Upami ata paduka ingkang sinuwun ngersakaken beteng kraton Lesan kula dipun tretes berlian kelampah. Menapa ingkang sinuwun ngersakaken arta ingkang takranipun mawiton kelampah. Menapa paduka ngersakaken reta ingkang dipun babar ngangge mas 24 karat kelampah. Menapa paduka ngersakaken sengkang ing agengipun sak sengkeran sawung badhe kasembadan. Teh, Hun. Wis ngerti sengkang urung? Dereng. Sengkang kuwi suweng. Waduh. Lah yen agengipun sak sengkeran sawung kuping napa sing dinggoni? Mulane aku gumun, kreta kok dadi sing digawe mas ginepeng. Kisanak, kula mboten saged matur sedaya pengendikanipun Kisanak dengan putra sampun kula tampi nanging Setyanwati dede tanggal jawab kula. Nggih. Pethukna utusan saking Tirta Kadasar. Nyuwun pangapunten mengkeraken Kanjeng Rama. Duka Yaya Sibi kumedhut padoning ladi kung Jojo bang mawingo wengis
muka markata lereng kaperanang ku Caca muntap lirik netap Nitra kaca mundar mandir menika wonten satriya ingin manggi dhateng kula keparing badhe nyuwun pirsa panjenenganipun sinten putra Pambayun Lesanpura jenengku Resni Wira kowe mau sapa dengen putra Rama ngendika yen ora tanggung jawab tumrap adikku Stianwati sing tanggung jawab kabeh aku. Lajeng kersanipun bondo sing tok umukake tak anggap klilip saupamane. Ora piguna tumraping negara Lesanpura. Aku ora butuh numpuk bondo yen pancen kadangmu sing jeneng Bajul Sengara kepengin bakal mboyong adikku Stianwati waton bisa ngalahke Resni Wira tak caosake adikku Setyanwati. Sampean ora gedhe. Nek kalih kula gedhe kula, amit-amit aku nungkak krama karo kowe. Kok dadi kowe sesumbar sorah kepengin bakal ngendi krindane Koko Prabu karo adine wae durung karuan. Yen pancen kudu nganake sayembara, ngendi papan sing jembar kanggo neter kasudibyan rasaku kan rembug metu njaba bareng karo aku. Iki wis katon lamunta jeneng para ndada marang tanggung jawab pira tumraping adimu Stianwati. Ih. Jer sedaya sampun kula antepi. Rama mboten perlu menggalih kawidadanipun ingkang putra. Ya wis aku pasrah marang jeneng para. Tentreming kraton Lesanpura ya sangka jeneng para anak kulanang Resni Wira. Dene kok bisa nambahi rengkaning kraton ya mangsa Buddha jer jeneng para ing kudu tanggung jawab. Jer sedaya kula ing Amurwani kepareng kula nyuwun pamit badhe nututi raja menika wau. Ya. Sing perang ngati-ati sing waspada. Kula nuwun mekaten Kanjeng Rama, nyuwun pangestunipun Rama, pangestuku tansah tutwuri marang jeneng para. Inggih, Pati kawula nuwun. Wadyabala tatan prajurit wektu iki kang wis padha siaga kegaman njaga tumrap katentraman negara. Aja nganti Prabu dengan putra iki mau nggawa wadyabala banjur bisa manjing jroning kraton Lesanpura cekap ing abdi ing tanggung jawab. Nyuwun pamit sinuwun. Ngati-ati Pati. Bubarna Piswanan, bubarna para nayaka praja. Kula nistakaken dawuh. Wis paripurna sabdane untuk menah marang sangyaning para nayaka. Ngesti marang sabda Pendhita Ratu Wong Agung. Sabda pangucapan Pendhita temen Ratu ngarani sklimah pengendikaning Pandhita tan kena wala-wali. Sabdaning Ratu sepisan rata tiyang sak negari ibarat pindha tirta Kresna kang nibing glancang seta. Yen keparang ayu nganti lumebeh wong Agung Sukundri daton celuk ing sangka ing palenggan nampi gamparan gadhe. Tindak manengen garepipun para budaya tinun saka Mandrawa kaya tansah eling marang Ibu Pertiwi wong agung ing saksun manjing jeneng Datulaya.
ngeningken tiyang sang abege kawangku sagung jajahan nanging sang tangi kibi risang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi sinigit datang kacang itu kang wonten ing lebeting Datulaya nenggih kang wonten ing padaran Jawi Raden Resniwira keparing awis sangganing Purmadya Bala tinututan marang Riyan Patih Bendabau hangawe sangyaning Pramadya Kusma nyang kumura bendhe ber munyo mangungkung munyo mangungkung pambur munyo mageter sinaut swaraning turangga mijil Siwawati kula Raden Wadyabala tatan ingkang supaya ngubengi kraton Lesanpura aja nganti ana telik sandipaya kang bisa manjing jroning kraton bab raja iki mau cukup aku kabeh ora kena padha melu-melu aku ran kepengin ndulu marang bebantring Purmadya Bala
aku ora kepengin nyipati para nayaka dadi bebantening peperangan. Ala becik mati urip lara kepenak tak sanggane jer aku sing anake pakem boyo perang. Ih, mboten langkung atos-atos. Saking wewalanipun Kang Rama Swau kula ngesti yen jeneng sira nyekel welat pring wulung aja ngambang nggonmu nyekel mundak kebeler. Kudu tok cekel kang kenceng. Mekaten sabdanipun ingkang sinuwun bakal tak esti ulatna saka kaduan para wadyabala ora perlu melu-melu. Cukup aku sing dadi tetinding para wadyabala. Nyumanggaken Raden keparing nata para wadyabala ngati-ati patih. Bergugung waton gajah gelar ore punggung wijo mantri trombilung sabu bandil oh kula badhe nyuwun prisa Raden manjing wonten kraton Lesan Pura niki wau angsal damel napa mboten kok rada bungah. Kok lho. Karo adimu nggih niki mbilung. Aku wis ngadhep ana ngersaning Kang Sinuwun. Prabu Setyajid kok nggih. Jebul Prabu Setyajid iki ratu ning kluntah-kluntuh. Kluntah-kluntuh nyampluk sampean yo kejek-kejek kok sampean ngenyek. Sampean pun dong dereng sejarahe Prabu Setyajid. Durung. Nah nek durung ngerti mang takon. Prabu Setyajid niku riyen rikala nenipun kekasih Raden Ugrasena Senopati Mandura. Niku kadange Prabu Basudewa. Basudewa niku nggih Senopati adine sing jenenge Ugrasena niku nggih Senopati. Lah Ugrasena niku dadi ratu ten Lesan Pura. Jenenge Prabu Setyajid. Kakangne Ugrasena niku nggih dadi ratu Timur kekasih Raden Arya Prabu Rukma. Niku anggenipun jumeneng nata wonten ing Kraton Kumbina. Jejuluk Prabu Bismaka niku nome jenenge Arya Prabu Rukma. Dine ngerti Kang kuwi ratu ning goblok. Pondhong dereng. Wis. Nom-nomane Setyajid niku Ugrasena. Nah, nom-nomane Togog niku Kamin Tumplong jeng. Tak penyak modar kowe engko. Mah ngonek aku Kamin Tumplong. Narasumber padake. Sumber memala wae.
Pokok Lun. Aku matur marang ngersaning Kang Sinuhun Prabu Setyajid. Tak pamerake bondo donyane Koko Prabu. Bajul Singara. Yen pancen Sedyanawati dulungake beteng kraton bakal ditretes nganggo berlian. Tak umuki yen pancen ngersakake sengkang sing gedene sak kurungan jago bakal disembadani. Upama gayuh lan ngersakake reta sing digawe saka emas bakal kasembadan. Kawusanan nalendra lisan Pura Prabu Setyajid ora kersa Sukawangsulan sing maju jenenge Resni Wira. Kuwi sapa kok? Nah. Resni Wira niku anake Setyajid sing barep. Mergo nek ngeten nggih, bojone Setyajid niku riyen gabuk. Njuk mupu putra Mandura sing jenenge Raden Setyaki. Mulane jejuluke Prabu Setyajid duwe anak Raden Setyaki. Setyaki akhir diwasa dijaluk kalih Basudewa. Ha kok ndilalah sak pungkur Setyaki garwa Ugrasena nggih Prabu Setyajid ngrebini lair Resni Wira niku putrane kalih Resni Wira kalih Setyanwati. Diomongi Kang. Heeh. Setyanwati ki anake Setyajid sing wedok. Ha iya. Sing gedhe jenenge Wira Sableng. Resni Wira ora Wira Sableng. Wira Sableng. Diomongi kok ndak ra ngerti. Heeh. Setyaki mau piye mau sejarahe? Wis tak omongke. Kok, Lun. Dheweke iki ngulungake Setyanwati nanging nganakake sayembara perang, sayembara pilih yen Koko Prabu bisa ngalahke sing jenenge Resni Wira bakal diparingake sing jenenge Setyanwati kok. Lha. Lah nek Kang Raka niku kula ya rada njagoi kalih Kang Raka Prabu Bajul Sengara niku. Njuk niki pripun kersane? Tinimbang kok mungsuh Koko Prabu arep tak coba dhisik. Sepira kekuatan Raden Resni Wira kok? Nek ngandel kula ampun. Trah Mandura niku kabeh senopati. Duwe saking Prabu Basudewa, Ugrasena sak anak turune niku jago kerengan kabeh. Anake Basudewa Baladewa niku wah nom-nomane kejeme mboten umum apa-apa plek. Narayana sakniki Prabu Bathara Kresna niku kedunungan kawicaksanan sing linangkung. Njuk Setyaki niku ya senopati. Nek Resni Wira anak Setyajid senopati mboten mokal. Ngati-ati sampeyan ngayal kandhane. Pramandura niku senopati kabeh. Nek Trahpaya niku maling. Mulang ya kono. Kaya sapa? Trahpaya kok maling. Maling wong wedok e. Cah urung ngerti kenthang kimpul wis metengi wong. Bapakne kaya ditiru ngono lho. Kula caos Praja ngoten niku. Lajeng kula kok capet-capet kemutan. Sejarahipun Raden Resni Wira niku kagungan pusaka. Naminipun Gada Wesi Kuning. Sampun pun weruh Gada Wesi Kuning dereng. Urung. Ah, gedene ming sak lengen bayi. Ning ditutuke Gunung Jugruk watu ajur. Napa malih gundul sampean. Tekan kene kuwi sing ngejak aku sing bayar aku mang gundul-gundul ki. Lah nek gundul niku napa e? Mestaka. Ah mestaka nek masjid. Nek gundul nggih gundul. Nah beda gundul sampean kalih gundul asline. Nek sing asline nek mboten tukul. Ning dini kok bakul semangka. Kula duwe ingon-ingon jenenge gundul.
Sandangane mon apa-apa njaluk. Saking sandal tekan jaket niku srayasa. Ndurene iso ngomongke kancane. Mula bakal tak coba yen pancen kowe penjarake jenenge Resniwira kok duwe gada wis kuning. Tak cobane sepira kekuatane. Kula pun nyaosi wewaler ngati-ati. Gada wis kuning kados pun aturaken mbilung ngantem gunung Jugruk dinggo gawe nuthuk watu ajur. Napa malih ming mbulu sampeyan. Ngatos-atos. Wes padakno kowe kok cobane sing jenenge Resniwira. Kahang nguru sesumbar Molindu bumi gonceng kumaluduk Guntur ketuk Humap sang coloni iti lumembak penyuk mambang kowe kendel ora licik banjur nututi marang aku Resniwira. Ora watak satru lisan pura cidreng janji. Aku netepi marang sabdaning ratu paribasane. Ora bakal bola wali pisan meneh yen kowe adreng kang sarta cukeng bakal gawe adhiku Stianwati. Langkaana bangkene Resniwira. Tak rasa-rasake ngemping lara nggih Pati. Gedhemu sak kepel remet dari klarar bangkemu, mrene pecah siramu.
Lendeleng nganggo mata. Wes padakno kuwi. Resni Wira mati urip. Iya lho. Sira wong tua nggo dolanan. Milih. Lung. Ki dimatke nganggo mata. Mati urip Resni Wira. Ngalem nganti muntuk-muntuk lambemu. Tak tonyong sisan kowe kok. Wani apa piye? Ora krungu kok. Atos godhong lumbu kulite Resni Wira. Tak jotos ping pindho gladran kuandane. Iki Senopati kok. Raden Dengen putra Kurana sing ngalahke wong sak negara Tirta Kadasar. Raden Dengen putra iki Mulane kowe nek ngalem ki karo Resni Wira ki rasah nganti muntuk-muntuk lambemu. Iki kali Dengen. Ya. Ya apa kowe iki? Wes padano tak tugele-gule mundur. Maki tenan. Ki Senopati Tirta Kadasar. Dugere lekas. Duger. Ora sing wira kok ringkih men. Dantem karo Ponorogo kok jengkelit. Mang wales Den. Lo tak weruh sing jenenge Dengen putra le kajek-kajek. Sengit aku. Tangi Mas. Nah ngono wah jan sregep banget. Nek aku sing kontrol mak jenggelek. Antep tangane Dengen putra. Tangeh kang ngono mburi. Kowe maju pindho bisa kelakon untap urung ntrokot janam nyawamu. Aja tinggal bayu. Gentenan saiki. Mas. Bungu Mas. Mudar terus Mas. Mudar terus. Agak Dewa Bathara. Kancane semaput ya rendang digugah. Nggih nek kersane ajeng wungu nek mboten. Gantem karo Resni Wira kecek-kecek aku. Nggih niku. Wong niku nek menang-meneng kaya Resni Wira nika. Ora usah dadak nganggo pindho gawe ceplok ngoten. Ning beda kalih sampean wong ndelara omong. Beb ora menyang-menyang. Ngerti kuwi kon bayar ya. Ya kuwi. Sing apik niku ya kaya wong kaya Resmi Wira meneng mawon.
ngerti tiblek. Mundur mawon. Ora. Aku ora mundur. Tak cokot. Dicokot lho. Ngomong ngono liyane eneng ngono. Liyane piye? Liyane Resni Wira ngono wong dicokot ngragas men lho. Ya omong ngono. Pun mboten kenging kula. Mundur. Oh nggih. Mbok ajeng dicokot napane? Tak cokot kupinge. Muga-muga cureke metu. Dadi sampean nyokot curek. Ket mangkot nyentulani terus to. Nek nyokot niku ampun kuping mbok liyane. Panganan akeh kok nyokot kuping. Mundur. Ora saker kukarepmu mundur. Malah ngidik mundur. Resni Wira ana paran. Aja tok endani kecandhal gigit tugel gulung. Utusan saking Tirta Kadasar menapa kepareng kula mbiyantu Patih kula sapa wae ora kena maju aku moh nyipati Sentana Lesanpura prajurit Lesanpura lan Wadyabala Lesanpura dadi banten cukup aku ing bakal saguh dadi bebanten ing perang wih manggaken dengan putra sing katon tanganku apa kowe nggawa gada sing ora sepira gadamu sing ora sepira gedene apa meneh kadigdayane aja nganti kesampluk tak kira aku ngobahke gada iki bisa kakon nemai marang kowe tibano mrene ya legane ati
Dede karep kula niki. Resniwira edan. Jugati kene dibanting mari. Jugati aku ora dibanting ae sak 40 dina apese iki. Edan tenan. Kere. Ngalih, Kang. Penak tenan nih. Kok yang ngerti karem aku lho. Kareman. Wong cetok jan. Kok dok ndek penyakit. Lah nggih mbilung ngaten niku. Kula ngaten niki niku nek ngaten nggih dados niku aja kok dituthukke dienggo nyetrum wong nggih. Nek jogeke terus dibanting niku mari. Ning nek mboten dibanting nggih 40 dina. Ha niki. Niki 40 dina niki kula ndek penyakit gajek-gajek. Jan aku jan tenan. Asik tenan. Lho kowe ngopo to? Ngaliya. Kere. Iku maneh. Lho. Iki nek nang kene wis ora apa-apa, nek nang omah. Apa ora ngurusake abahan werna-werna. Bos. Aku sing nang kotak barang ya isih. Mergo ora dibanting. Sono-ono wae. Eblek di ngono-ngono mbilu nganti bolong kabeh. Jan iso urus tenan. Iki ngopo to? Sapa-sapa ditronjoli. Aku tak manut kowe, Gok. Matur Kang Raka ling lamar dereng kinantran mundur. Mundur, Gok. Nggih. Rasa